Katanya nanti, Mbak. Kilo. Rapengen liane oh malah nyanyi. Pengen ku siji mong iki. Kenyataane duweku dapit ya, Mas. Pengen iki. Pengen. Melot. Heh. Pengen ku iki. Ya, langsung rilis engko ya. Baru teko. Baru teko. Mobilnya Rubicon. Rubicon. Rubicon, Mas. Terus mobil yang ini canom-nom lagi ngopi, nanti-nanti masuk pol. Kini tak selawati saya Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, ya Allah. Kau yang ini ki? Dan ditumpai toh? Ditumpai. Ciro lu. Ini bisa nanti kredit. Aja sih toh Mas, pedi aku ini ki. Ya bisa. Harga kasih berapa? Nek kredit langsung ini ya, harga cashnya berapa? 800 jutaan koma ini. Nanti lebih tepatnya langsung hubungi marketing. Siap, langsung ke marketing, oke? Mobil gagah. Mobil gagah. Bahannya karo kowe gede bahannya lho. Yoi, aku dimblok ini cemet lho ya. Cemet? Kok kowe dimblok ini aneh cemet? Ini mobil mending-mending kayak PRJ, Pajero, PRJ neh. Apa neh? Wis. Pret kayaan. Jangan lupa tinggalkan komennya untuk teman-teman semua. Nanti nek enggak follow ketinggalan loh dari Prabu Motor Update. Komentar kepilih ya 250. Oh iya, komentarnya kepilih 250, oke? Oke. Oke. Ayo Gendang. Iki wis sore lho. Piye iki review sore-sore pas. Makane iki lho iki sore kene iki. Marai repot pindah mobil kene. Oh ngono ya. Awakmu kuwi lho. Oh iya. Lho iki ya repot ngono. Iya. Masih nang wah. Mobil yo sing murah. Mobilnya 110 jutaan ya, Mbak. 110 jutaan. Iki lho mobilnya. Iki mobilnya. Heeh, 2000-ne piro? 14. 14-an. Tipene E, Mbak iki, Mbak. Tipene E. Heeh. Ya lho. Ngene iki nek pamane kredit DP-ne piro? DP 5 juta. DP 5 juta bisa? 5 juta. Angsuran iki piro ngene iki? Angsuran 3 jutaan. Oh, alah. Heeh. Bakal mobil jadi ora sarang. Jangan lupa di follow, di komen, di like, di subscribe. Oh, komentar sing kepilih ngono ya. Komentar kepilih dapat 250. Oke. Okay. Jackson. Selali. Oh, nah ngene iki telek Jackson. Manual. Beh ngombe ra dentakne sapa ning kono iki. Ndho kowe sanu kok. Mosok iya. Iki red, iki mobil kabeh saiki. Mobil kabeh. Wi, teko kono kae. Teko kono kae. Masalah. Iki mobil teko ngarep red. Heeh. Sing kono milik jazz-jazz terus R3 ngono Mas. Kae iki apa kae ya? Pol. Loh, nanti to Mbak Wiki, Pak. Pijet to. Ya malah ngetut nang. Cagake dileh ya. Cagake dileh. Ngeling-ngeling ya. Ngombruk iku kowe ya cagake dileh. Ngono. Iki lho takon, 10 jutaan DP-ne opo, Mbak? DP-ne piro? Cash. Maksudnya 10 jutaan iki oleh mobil opo, Mbak? Sing nggih DP ngono lho. Oh, ngono. Heeh, kan wae sing takon ngono kuwi. 10 jutaan. Mobil sing DP. Iki cash lho. Heh? Iki cash iki. Harga cash. Ora DP. Lho, lha kok cash iki piro? Enek ning 10 jutaan ada. Sebelum kita sepir mobilnya jangan lupa di follow. Oke. Okay. Komentar sing kepilih. Komentar sing kepilih dapat 250. Oke. Okay. Nah, mobil-mobil ngene iki lho, Mbak. Iki mobil unyu-unyu, Mbak. Unyu-unyu kaya aku ra? Kaula muda ini. Kaya aku ra? Gak lek kowe. Yo, ora oleh ngene iki, Mbak. Ayo jare. Ora unyu-unyu. Iki 10 jutaan. Iki ta. 10 jutaan. Wes 10 jutaan wis aku danan regane kaya montor. Yo. Irokne montor. Montormu irokno iki? Gah mantar kok tak niki. Lah terus? Lah aku beneran numpak mobil pirang-pirang tetep oke. Panggah oke ya toh. Panggah oke. Oke, plate AE lokal, putih gembreng. Sik, bane. Meningi koyo ngene lho. Coklat njale. Iki gembreng apa rai? Lek ban ya karet. Iki lho. Tutuk njale. Oh iya. Assalamualaikum. Ngono ora. Jackson. Bos. Oh iya, Assalamualaikum. Dibuka. Jackson, bos. Bah. Tapi ngejak gue kan mau ngejak turu. Manual. Turu wawan-wawan turu iki kerja. Ora maksudnya ki lek cilubah apa yen kok nina bubuk ngono ka lah. Eh, ra enek nina bubuk. Indonesia Raya Merdeka. Ya toh? 10 jutaan iso oleh mobil. Harga cash pajaknya hidup. Harga cash pajaknya hidup. Ya sing ngene iki. Agak diuripi iki koyoke pajake. Ya wis to. Tenang lho, ora usah kuwatir. Cash pajak hidup. Cash 10 jutaan cash. Iki 20 jutaan. Iki 20 jutaan. Iku 30 jutaan. 30 jutaan. 10 20 30. Oh, mantap, boleh. Saiki gudange expander pindah iki. Wes pindah apa nih kene? Padang ning kene ya. Pindah meneh. Pindah meneh. Heeh. Piye iki kok? Aja gagal lho, Papa. Pindah
DP ini lah spender ini ki berapa mbak DP-nya? DP mulai 10 mas. DP mulai 10 nah, jutaan mulai saja. 10, 20, 30, seterusnya. Oke. Set. Angsurannya berapa mbak? Angsurannya sekitar 5 juta. 5 jutaan. Jangan lupa kredit seluruh Indonesia mas. Ah. Uh-uh. Ya jangan lupa ya. Syaratnya? Syaratnya nanti BI checkingnya harus bagus. Mm-mm, silahkan. Warnanya warna-warna apa? Hijau, kuning, putih. Nanti hijau nih. Orang enak ya. Guyon ya. Buat yang sudah komen nanti dapat 250. Jadi jangan lupa di komen, di follow, like, komen, share. Mm-mm. Oke, like. Di share. Like karo komen penting iki. Heeh. Share. Share ben videone, ben roh kabeh. Wis pindah kene kabeh Mbak iki, Mbak. Wis pindah iki proses pemindahan, Mas. Oh, alah. Dadi pindah rene patuk kan. Mobil prabu motor. Ayo, sacet liyane neh. Mbok ya lek review ki regane murah-murah ngono lho, Mbak iki. Memang sok enek sing murah. Ya sing murah-murah lek mobil bertenaga besar, harga cash 40 jutaan ngono-ngono kuwi lho. 40 jutaan. Mm-mm. Bertenaga besar lho, Mbak. Bertenaga besar piye maksudnya? Sak nek mbahasane aku dhewe ya ora jawab basamu ngono kuwi apa? Ya maksudnya tenagane rasa. Ya apa iki? Apa iki? Iki lho. Oh iki ae. Mobile jenenge apa? Gagah ya iki keto. Gagah. Sidekik. Sidekik. Heeh. Sidekik murah 40 jutaan. Sidekik. 40 jutaan iki? Zo. Lah labane koyo ngene iki 40-an. Iya, bane meneng. Merah-merah. Aduh sih kan, sing ra iso cek sono iso. Kira lek cek sono. Oh iya. Hmm. Boleh. Ngene-ngene iki. Iki 40 jutaan. 40 jutaan. Ya wis. Jare lah sarang larang. Iya. Buat yang sudah komen. Sing penting like lho, like. Di-like barang iso ya. Iso paling pokoke like iku jos. Ya ta. Di-follow. Follow. Ya ta. Like, share. Ngono kuwi mosong ndelok liwat-liwat videone Prabu Motor ora di-follow. Soale mobilnya ngene iki murah-murah. Iya. Iya lah. Iki taruna iki. Pira, Pak? Taruna 50 jutaan. Oke. Okay. Plate AE lokal. Ngene iki. Plate lokal. Iya. Pakde ki nyapo nek ngono kae iki? Kok ndelik-ndelik iki. Oh, girirane Pakde saiki. Hey. Saiki wayahe wong tulus tampil iki lho wong tulus. Oh, ngono ya. Iki ora tulus lho iki. Nah, iki taruna yo an. Nyapo to kok nesu-nesu ki? Mobil pirang-pirang dituthak-tuthuk iki tedhe. Pengecekan wajib seperti itu ya, Mas. Samen yo iso lo jenenge bebek tempur official. Oh, bebek tempur official apa kan? Regane 30 jutaan. 30 jutaan. Kijang, Toyota Kijang. Bebek tempur 95, Mas. 95. Bebek tempur official. Lek pengen ajur ijo nek bantal. Heh? Ki opo neh model koyo ngono. Wis slogane sapa koyo ngono kuwi. Kok iso. Wis. Tapi iki apa ya kelimpen kuwi? Heh? Nyawanya kelimpen. Lah ngene ora yo keneng padha wae kok. Semanut Pak. Napa? Sedih. Napa Mbak sedih? Sedih aku. Heeh. Lah dodol mobil murah-murah kok. Murah-murah ya. Iya, gak selarang. Iya. Gotek-gotek. Malaikat sampe gotek-gotek sakit murah. Oh, alah. Nek meh. Eh, nek. Iki lho, kira-kira. Apa iki jenenge? Mobil ngapusi. Mobil ngapusi. Pret. Ora percaya ora. Ora percaya. Diomongi Bangga, pret. Pret Banggan. Heeh. Nah, ya toh. DP-ne piro Mbak ngene iki? DP-nya 10. DP 10. 5 nggih boleh, tapi nggih BI checking-e bagus nopo. Aja 5 to. Nggih-nggih to. Nggih-nggih angsurane. Ya. Tapi angsurane murah kok iki. Nek prep ini iki biasane matic, Mas. Matic. Kancing lho, ora bolo. Matic lho. Power window. Power apa jenenge ne? Sliding power. Sliding door. Kowe wi tak sliding. Sliding door. Ki, saya dibuka ora? Ora kenek ngono kuwi nggae aki. Oh, ngene iki kudu nggae. Iki ini orang kena yang ini, mereka ada yang ini. Oh, kan otomatis ini, kayak Alphard. Mas, sing komen, aja lali men konsumen, di komen. Sing komen. Sing komen. Oke. Loro seket. Loro seket. Kena ini tuku pentol. Permen aku. Permen weh. Mm-hmm. Masih nanu permen. Permen. Aku pentol. Pentol. Oke. Okay. Permen atau pentol men aja. Follow. Orang tiba serapa bu. Langsung aneh mang birong ini. Oh, iya. Angsurannya berapa? 3 juta, luas sih di 3 jutaan? 3 jutaan DP ini mulai 5 jutaan, angsurannya 3 jutaan. Nah, betul. Oh no. Nah, orang tukur apa-apa sih? Orang tukur apa-apa. Mau juga enak sih, ini wisata-wisata, monggo. Los. Los.
Mergo akeh pilihane. Kuwi bareng yo ngono nek ning TikTok, ning TikTok, TikTok ngono kuwi gak tumbas ora apa-apa. Ora apa-apa. Ning follow kabeh di follow. Diikuti terus. Yo, diikuti. Sopo ngerti kok kepilih? Heeh. Nek kepilih 250 kan? Kepilih 250 komen. Sat-sat. Golek peneh. Gas. Pajero ae jejer-jejer. Mana satu mbak? Iya apa toh? Iya, iya. Mereka lagi ireng lho? Ireng kok ya, seneng ya ireng. Alah, ngono toh? Yes. Ini mau pilih? Kok habis pindah nih gini? Ayo pak, milih aku pak. Gila. Pak. Karena pak ini lho. Pak Arifin. Iya mas. Ya itu tak pilih. Ini yang Innova. Ini Innova? Innova ini. Pak Innova. Pak Innova. Innova apa? Main konsumen, gila jalanmu Innova. Coba dulu lagi apa gimana? Main konsumen. Bukan yang tadi. Pak Innova. Pak Innova. Iya mas. Eh? Innova 140 jutaan. Ah, Innova. Ini ki piro, Mas? 140 jutaan ae ra selarang-larang. Putih ini. Sip, masuk. Sip yo. Barang e kae opo neh? 2012-an. 2012-an. 11-12 sih. Terus di neh? Kae. Niki. Eh, penter-penter. Iki yo enek. Iki Innova. Milih. Beh, jar. Di neh? Iki penter-penter kene iki sing padhes penter, Mas. Penter niki. Yang padus penter nggih niki. Wonten sedanten. Ya, stoke tinggal ini, Mas. Banyak sing padus. Ini penter LS turbo. Penter LS turbo. 120-an aja. 120-an. Mbok Jackson ora? Jackson. Jackson ora iki. Ini warnane apa lho, Bos? Silver gold. Endi? Oh iya, kala. Asline mesti double ya penter LS turbo. Dineh. Dineh. Iki mburine iki. Apa iki? Yo penter iki Mbak ini jenis. Penter plate lokalan yo. Lek sak zret kuwi Innova kabeh. Aku yo ngecek sound sing iki, Mas. Ngecek sound? Yo. Muni iki lho. Muni. Pateni to. Sing ra muni. Nah, ngono lho. Oh, ngono carane, Mas. Iya. Aku ra iso ya. Karek mencet. Aja mbok demok. Lah piye urung dipateni yo. Pateni. Neta lah. Lah terus piye ora lah ditutup iki? Wis, lho. Lho. Tinggalan ngaleh ora mati dhewe. Tinggalan ngaleh. Tutup to. Kusenangan membuka to ora gelem nutup iki. Ya apa iku? Awas muni neh. Wis. Muni neh. Iki dhewe tidak mau ngurus iki ana ora sampe-sampe. Mbak, Mbak, Mbak. Ngendi? Gini loh Mbak, ya. Kalau budgetnya ringan, mau pengennya mobil keluarga, dapetnya seperti apa? Nah iki loh, oke loh Mas. Wes pol-polan mobil keluarga, tok iki sini. Tok iki. Mana iki? Seninya murah iki Mbak. Kau ini berapa? 100 jutaan aja 100 nih. 100 jutaan aja. Mm-mm, kurang lebih sama menunggu. Oleh Seninya R Delak. R Delak. Jai. Terus R dini. Delak. Sing liane. Ki apa angsa iki Mas tapi Mas? Gini Mbak. Hai. Kalau mau kredit mau gimana? Mobil seperti ini DP-nya berapa? Ini DP mulai dari 5 jutaan aja yang DP 5 jutaan saja nih ya. Iya, 5 juta. DP 5 jutaan, DP 5 jutaan, DP 5 jutaan. 5 juta, 5 juta, 5 juta, 5 juta. Oke, angsurannya berapa? 3 jutaan. 3 jutaan kurang lebihnya. Iya, betul. Yuk, siap. Wes. Sacet langsung rapat. Sene Avanza Pol. Pol. Yo Pol Pak Itrano. Gudange anyar. Terus sing kae, Mbak? Endi? Sing kae lho. Endi ta? Entar ya seras. Sigra apa kali ya? Ning kene aku kudu mlayu-mlayu set ngono nek mlaku. Ngono ya. Ora iso nek. Ora iso alon. Nyantai yo. Ora iso alon. Ning kene ora iso alon-alon e. Heeh. Lho. Iki. Halo, Bos. Terus. Halo. Terus. Oke. Terus. Oke. Monggo, Bapak. Monggo Bapak e ningali mboten apa, Pak. Nah, lek pengen bedukan ning kene. Ah, iya. Iki lek pengen bedukan kok. Ya, wis. Di Ras ngene iki yo iso DP 5 juta, 10 juta bisa. Bisa. Wis garek milih pokoke. ACC langsung bawa pulang. ACC bawa pulang. Kredit seluruh Indonesia. Kredit seluruh Indonesia. Syaratnya? Syaratnya BI checking bagus. Oke. Oke. Siap mau riwayat jelas. Bisa, riwayatnya jelas. Oke. Nah, kelek selit-selit ning kono kae. Mobil engko. Iya ta? Iya. Iya ora? Iya. Oke. Sekarang saya mau review mobil yang baru-baru datang. Baru-baru datang, KM Low. Contohnya iki, Mas. Cuma engko ana hargane lho, Pak, ngene iki. Urung roh ya hargane, marah ya. Tapi lek kredit iso, DP-ne ringan. DP-ne ringan. DP-ne ringan. Dine. Ringan pol. Kan delok apa? Iki. KM. Berapa kilometer? 4000 perak, Mbak. 4000. Iya. Ku mobil ra tau kanggo iki. Blas. Blas. Transmisine manual. Manual. Karek ngoblek. Duh. Full ireng black. Ireng. Ireng. Ireng koyo aku. Ora mau pateni ya? Dipateni. Oke. Iya, no. Lalu boleh. Boleh. DP-nya berapa ini? DP-nya mulai dari 10, 20, 30 boleh. Bisa. Boleh.
ACC langsung bawa pulang. ACC bawa pulang. Sing penting BI checking bagus, kita proses seluruh Indonesia. Indonesia. Angsurannya piro? Angsurannya sekitar 4 jutaan. 4 jutaan. Oke. Oke. Boleh. Dine, expander. Dine, expander. Duh, oh, expandermu kemen, Mas. Iki expander. Iki expander. Kae expander. Kono. Kae. Iki lho yo. Kae expander, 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 expander. Kae expander, expander. Angkor pinter gitu. Raya enak ngene iki. Luwe. Luwe. Sakseret expander kabeh. Seret rono expander. Red expander. Rombongane mobil 66. Heeh. Iya ta? Mobil mending. Oke. Mewah. Oke. Jangan lupa follow, komen, like, share, subscribe. Komennya kepilih oleh 250. Oke. Oke. Siap. Siap. Sat-sat. Sat-sat, bos. Gas. Selak di-disi wong-wong kok yang ini. Yuk.